Nggih. Sakmenika adicara Walimatul Khitan. Walimatul Khitan. Muga adik ingkang dihitan dados putra ingkang soleh, bekti kalih tiyang sepuh. Amin, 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 amin. Selamat melihat bentuk yang baru. Bentuk yang Lah piye? Maune jare gak ana helme dadi malah ana helme. Aku ki jane yo gak pati dong nggon bab kuwi lho. Mbok yo dijelasno. Lah aku jek gadis lho. Ora ngerti bab-bab ngono kuwi. Alah, gadis anake kempricek yo apa? Gadis ya Bu ya. Gadis napa asli anak Bu? Alah Bu pengen muni gadis sewa. Wah. Umpama mbok aku sih kono yo ora ngerti. Ora ngerti. Lah ya mulo mbok yo iya ngono lho wong kok Angger muni yo Gendri. gobloke. Kowe takonmu Kang Petro jajal. Iki wong kok Nah. kaleme ngene to. Wi Kang aku siji iki ambak teko yaene sing gadah perawan elek-elekan, Bu. Oh, iki tenan iki. Dereng. Kuwi Joko tenan. Lah kok mbok tawakno kono lho wong aku wae perawan. Alah. Piye to iki? Sak rombongan ra mudeng. Muni perawan ya. Perawan. Ganteng meteng. Perawan. Perawan. Iki lho delok perawan. Perawan. Gong, perawan kok setelen. Perawan. Setelen wong-wong wedok ki nek gatel ning samuan ini to wani ngukur piye? Nek wong lanang bisa diukur ngene wong wedok wani. Yo ngene. Ora wani, Lho, delok piye? telo kowe wani. Nggih. Ya. Langsung selindro songo nggih. Kula nyuwun Bawa akeh pentingane. siji kok sing ngantek 9 mbok kon nggo kabeh. Lah piye? Kabotan ya 9 ya. Heeh. ya. Siji, loro, telu, papat mau dioper-oper ngono. Ya, alhamdulillah awake dhewe sesarengan bekerja bareng karo JK Production JK karo Production. Audio Dodi Sound. Nggih. Pokoke dulurku anggere ketok sehat-sehat ngene iki wis oh iki wis genah nek kok parang Garuda rasane omong-omong kene wis genah ra diomong to. Heeh. Soale kok nggone dulurku kono itan. Tindingane Mas. Oh, angop aku angop. Ngawur. Aku dipuwentelengi sing ngondang ora pas. Iki opo? Wiwitane. Ya! Suarane tah. Nek iki Bimo nganu kaget tenan bongko karemu kae ambak-ambak ngurangi jatah mangan kok apa. Lah manganmu akeh dhewe. Gong, Piye Kang? Ya gong ngaget-ngaget. saya untungmu katanya putra siji dah. Ojo ngecek-ngecek ah. Suarane Indri ya. Handere sang pekik. Sak pekik iki apa? Ratu. Oh, ratu. Aku sing nembang, jenengan sing nerjemahno. Oke. Nah, Oh. Mas aku reti tenan, Mas. Padha sing marai sing ngendang. ratuku. Ayo, Dek. Priya bagus Artine gong. kang olah budaya. Wong sing bagus kanuragane ning nggoning seni budaya ngene iki. Ngono. Kapera. Sowan menyang kutha gedhe. Gong. Apa? Iki artine Artekno. Teko ana ing Sinom Widodo. Sinom Widodo tak anggap kutha sing gedhe ngono wae ya. Teko sowan. Ya. Kowe kok mletik menutekmu. Mlete wong bar diselintak jaran kok waploksan penceng malah. Ora entuk nesu. Ya gak soalnya Innallaha ma'asabirin. apa artine? Dilarang kencing di sini. Kuwi rak tunggale no smoking kuwi. Mpun? Pun. Maksudnya ki disengeni mboke nak nguyuh angger-anggeran ki disengeni mboke. Kuwi Mula jaman- kon innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti. Oh iya. Bandara
juragane nganti seneng. Wah, pinter. Kok sithik mentut? Ya ayo. Selendang kuning kang saka ukir. Selendang kuning iki termasuk wong wedok ning koh kene gak sangka ngukir. Koh LI. Wis gak ana saiki ditutup. Wis ditutup LI. So tak jak. Ya nang waginan kok kliwonan. Swara kurang premono ning wasis Suwe kok kuwi nganti jubendit. Lho kowe iki sing ngertekno piye kok? artine Rasa diartekke terus. Ayo terus. Angungrung marang bendoro sang dia ayu pijer ngincangake ngincangake alis ki sing Ngincangake alis iki padha karo ngencengke alise. ora. Kowe iki angger ayo. Ora tak tanglet. Pak, sanes nggih ngincangake alis mboten ngencengke alis nggih Pak nggih. Ngincang berarti nginceng ngono. Ora. Lah piye? Ngene ngono Ditepukno lho, ditepukno. Ngono kae lho. Ana wong alis iki dhuwur nek idep. Kuwi idep mata. Rek ndang dirampungno kok terus dilem neh. Yeah. Terus tresno sesidhemen. Saya si putri. Cekong. Putri panggung. Wong iki sesideman kok tekan putri panggung. Sugeng siang Sari. Sugeng rahabi menapa ingkang dados sekatenipun Bapak Haji sekalian.
Melayu. Nggih, iya. Rembon ding itu mbok demu piye rembon ding. Wis. Sampun Kowe kok katuran angger- setengah tembang ya Kang. Heeh. Panyunane Pak Wong. Pak Wong. Dadi renoning penggalih kena kanggo jampi saya. Saya. Kang. Wonten ing siang menika Nggih. nyampur sari Nyampir guyon mat- aton. New talenta. Ceak. Ceok. Saking telatah ngendi? Purwodadi Purwodadi Tara Depok. Gerobokan. Ah, tepate singkil. Lah nek kene ngendi? Nek kene ngendi kowe? Ah kene RLI Kali untuk musuwek ngono. apa kliwonan? Iki ijek desa Sinomidodo ning Sinomidodo. dukuhane Genggang. Genggang pun denggang. Glinggang. Oh iya. Ya. Heeh. No daleme Pak Hadi Bapak Hadi. Sinomidodo meloke kabupatene Pati. Kabupaten. Ayo Kang diteruske. Inggih salajengipun Oh, pesinden ayu saking Kitha Kudus. Wih, aduh men. Kota Kretek. Asik. Kuning. Ya, ayo. Unding. Sik. Mboke untumu. Durung kok terus mboke to. Iki mau sing loro ya wis Angger wae. iso omong ketoke. Bagong karo An Petro. Petro. Kang Petro. Kang Petro. Nyedak, Nek Kang. gareng mundur sik. Ya. Ketoke kono iso omong. Sing kuwi kok mengengeh tok lho. Gumun aku. Lho. Lah iya. Iki adikku sing paling menengan iki. Menengan. Nek ora disenggol mulot. Sing paling kono ding. Foto kodok. Ngapa? Mas Pet. Tro. Jet, oh Petro to. Lho gak Mas Pet to. Pet. Kuwi nombok kempet kuwi. Lho, lah Urung tahu urung tau to. Urung. Pengen kempet. Bu Agus kok ora umum gumun aku. Lah, Ora Agus. ana tunggale lho. Lah iya. Iki uluk salam sik apa ora? Oh iya. Ya uluk salam, apa uluk-ulukan nek karepmu. Kok uluk-ulukan to? Lah kowe ngono cepet. Anjir saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang kagem Bapak Ibu ingkang menggugati. Nggih. Lan mboten kesupen wilujeng siang kagem para tamu undangan sedaya kemawon. Sugeng mirsani sugeng midhangetaken campur sari rancak New Talenta. Jaya. Wih, ora semangat basok. Ceak. Ceak iki aja galak-galak. Ceak. Ki mau sapa sing mboke mau sapa mau? Bimo. Oh, Tukang ngendang. mboke. Awo. Masamu anan kethek rek, mbok. Awo. Masamu. Ya ora apa-apa to, E. Ya penak ku jane. Bagus sing ngene mbok arani kethek. Iya, endi? Burimu sing ndi? Sing ndi? Weh, iki jebule bojone sinden cilik kae to. Iya. Iki pakanane telo lemune kaya ngono ya, Mas. Ngene Dik Gunding. Oh, dong telo. Jenengan Tak tak kacang. tak kon ya, aduh matane suwek dalan cah ya. Piye to, Mas? Gini kok. Aku nek mbok nek mari kudu Ngapa? kudu nyanyi. Oh, kudu nyanyi. Maksudnya Heeh. tak kon arek karo Pak Edi nyuwune gending napa dicedhaki iki Subhanallah. minangka apa ki panghormatan. Panghormatan. Ah iya. Mas Bagong. Apa sih? Kok apa sih to wajahku nang kene lho. Rai kok ngerti ngisor iku masa mraine nang ngisor ngono piye? Wis mulai. Nek, saiki to, Mas. Apa sih? Lho, apa sih? Ares kudu nang Aku iki medun iki aku. Iya ta. Aja. Monggo. Kula aturi medun. Kula aturi medun. Nah, kae Pak Edi ingkang ngasta kacamata. Nah, Kang Bude, sing nyalani kula mau to? heeh. Awas. Kae po iki. Ayo tel-tel. Ayo. Gareng. Ayo. Petro. Sing Ya jejeg. Allah. Ayo Mas Pet.
Duduk. Sing ndi, Kang? Iki lho. Sampean ki kok ora roh to? Lah lali ya kowe. Alah. Kang Petruk, Iya. badene ya piye? Wong ya wis tau rene, wis kepethukan Pak Adi dhewe rek, malah Pak Adi rek sing nggo masker ngene ya. Lah tak kira Pak Adi ki sing nggo masker. Ah. Lah ora kitoke, Gong. Wis wingi entek nyugati wis sakmono mejane bek lho. Iku ora terus wong kuwi kok. Ngono diceritakake. Lah karepe salahe sampean yo. Lah, ngono ki kan aku ya iso to. Abine ngisin-ngisini dak isen ta. Aduh. Hai Pak Adi. Iki omong apa? Duh, kene truk. Lho ora ngono kok do gojek karepe dhewe jane kok aku dimbarke nak dirubung laler piye jal? Dirubung Pak Adi lagi. Aduh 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 aduh. Aduh. Hei, Piye to? ngarepe Adi iki lho. Kene truk. Wong yo gas 12 kilo kok dirubung beng. Ngarepe? Nyuwun sewu nggih, Pak. Aduh, iki mesti apet disangoni. Enggak. Cih. Sing nyangoni kok. Nek perkara nyangoni gampang. Iki wis Iki disediakake dompengke sedina murah iki tuku kowe. Mas, tanganku ndi mau Mas Bagong? Piye? Tanganku jel ora diculke, Mas. Padi hati-hati sampean go ali-ali apa ora? Padake aku copet ngono apa piye? Mantan niku mantan. Mantan copet. Kene Mas kae dingklike. Oh iya. Niki kula lenggah napa jemeneng mawon, Pak? Oh, lenggah, tak kira arep kon ngadeg kan. Ya ngadeg. Aduh. Mas Petruk ya lungguh. Kok udah aduh ki ono. Lah aku arep lungguh ki Mas Petruk ya ora nggawa lungguhan lho. Ora aku goleke kursi sing rodok gedhe ben muat. Ya sampean ki rodok rene kok enong burinan Kan yo 32 intok ki. Iki. kok kaya becak. Kene kaya becak nah kene. Aku ya. Saiki kok bocah kok imut-imut nih, mentolo nyeplot kok. Ah, aja ngono to. Ngono mbok ingkrehke aku ngegledak terus banjur piye? Ngrasake kok. Niki sios lenggah mboten niki? Oh nggih. Sik, nyuwun sewu nggih, Pak. Lah kok eman-eman yen to ora dilungguhi. Lho. Maksudnya aku kok kursine to? Tak kira kula rek arep dilungguhi lho, Pak. Panjenengan kok nak gemjeng lho. Nggih niki ingkang garwa. Anjir ya Allah. Imut-imut nggih tepangaken kula Mbak Kunting. Nggih. Dipun paringi asma sinten, Bu? Ibu Murni. Ibu Murni. Ah, cocok. Ngersake menapa? Napa ngersake kula damel seret-seretan apa? Piye truk? Pas nek kuwi pas. Cara kunting Eh? di seret-seretan pas. Lho lah witekno nak nang omah kan ya sono garwane lho. Lah nek aku arep nggo apa ora nggo seret-seretan. Kamu gimana? Lah kamu kok Eman-eman. cuman tertawa mengengeh. Eman yo nek dienggo seretan. Lho kok eman-eman. Ayo Mbak Kondeng, Mas Edi nyuwun apa? Nek Nggih, nyuwun dereng kuwi iki dipikirke. seret-seretan. Oh, pikirke. Oh nggih, sing rancak hot, rock, jazz, pondangdut. Padang pasir. Lho, masane kula niku nek trima gerok dangdut cil no. Tak pikir gak iso ngono kuwi. Napa lagune? Durung dipikir. Burung dipikir. Oh. Ono lagu durung dipikir. Ki musisine ki. Kuwi lagune Kos Plus. Oh, lagune Kos Plus. Kapan-kapan. Tembang kangen. Oh, tembang kangen. Niki kalih lali janjine ya nggih. Niki sak menika napa njing napa? Sok paeng bareng geblake mbahmu. Ana mergane saiki kok takon. Lho ya tekok kok ya ora entuk. Alah rasa repot-repot kok. Gedhe kula niku lho. Panjenengan kok sok dadak ngoten Wis. Oh, ngoten Kuwi niku. mbok koyek tetep metu. Untung iki wong dompet rada mulih. Ampun susuk, dereng enten susuk. Suwun nggih Pak ya Allah. Ngono ya kon susuk. Ora tak rawehi susuk ora nek susuke. Oh, ngono. Kandhane. Mas Petro, kamu pembawa Tembang uang. kangen Oke. lali janjine. Janjine lali.
ae kene-kene panjenengan to. Aja ning ngarepku. Lha ngapa ta? Apa ngaruh karo panjenengan? Aku kan jek cilik. Kok kono ta? Lah wong kene sang tak bokongi kok Aku kan jek gedhi. Sik, bengokno sik masane. Kan jek gedhi. Ketoke sing ngendangmu arep omong piye mau? Jek gedhi. Ngenyek. Sambil dituliti, Mas. Nerang ngandel. Nyoh tiliki. Kayak iso ngomong. Oh, arep debak ta? Wah, ya engko aku marai batal. Undu ya. Janjane kowe ning ngendi? Oh, lakatmu sajak liyani. Hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Jarke Kang Bek. Loh, Cutha kok malah mundur. Sepone. Kok kene lalane. Sampun, Pak. Wis Dong, Ben. dong. Muga-muga ana danyang liwat. Ora iso. Pangapuntene, Pak. Jane sing senat ki sapa ta, Gong? Heh, Sing senat ki sapa jane? sampean ra ngerti to? Lakone Ki mau kan dua lagu. Heeh. Permintaan sang suami sama sang istri. Ya. Lah sing ngene iki urung ana blas. Alah, Pangapuntenipun, Pak. wi jenenge sapa? Pak Pak Tukiman. Edi. Pak Edi. Pak Edi Tukiman. Pak Edi ngersake apa, Pak? Binara riyen binara. Ya Allah, Pak. Sakniki, Pak. Genti penyanyine, Pak. Niki pun anyang-anyangan nih. Kula Apa mau ora aku nggo pempes e? masak ta? Heeh. Ah, Wis niki pempesan. ya Allah Gusti. Alah lagi ngono tok wis. Anyang-anyangan. Kula kembali ke asal nggih. Sak menika nika genti penyanyi. Kembali ke ndi? Ke asal maksudnya nang dingklek iki lho. Oh, tak kira ndak innalillah. Mau layang kemati aku ilang, Mas. Mak salib karmu. Kena tak gawe ke anyap. Masamu bes piye salib-salib? Mana aja ngono to. Aku ora iso mati kok. Oh, Pak Tukiman. Angger wae Pak Tukiman. Lek sapa to? Wagimin. Oh, Pak Wagimin. Pak Wagiman Tukimin. Pak, wong nglungake kunting niku gampang kok, Pak. Angger jenengan natung-natungi ku ora ndang ngaleh. Rumasane aku padake demit. Nah, Nggih, nderek tepan iki. Niki wajahe nggih Pak nggih. Nggih, Pangapunten. sing kula ngerti mboten Nah niki niku. mboten usah. kuwi vitamin kuwi. Wis kula ngerti mboten niku. Oh nggih. Ngersake menapa hari ta? Kula, Lah nggih. lah nggih mbok cobi anu, mang pakani manuke Pak Sukri mawon. Halah, aku nek Kalih masalah mbeni. nggon pakan niku mboten saged Pak. Ya Allah. Pak. Mungkin kalih kula sing makani, Heh? pakani bagi mbeni ngoten. Sing makani niku lho sing cilik engko sing Mboten iso. kula kalih sampean mawon senenge kok. Ngene iki lho aku sedih aku. Pakane sampean gak ngerti to? Alah ngerti. Apa? Paham no kene. Apa to? Wong ndek cilik kulino gendutan. Aku wis roh karepe. Apa? Ning rada kesuwen niku. Kutut Iya, manggung suwi lho Pak. Nggih, monggo. Putut manggung mengki bablaske kuda nyongklang. Oh nggih mangke nek bakdo penyanyine nggih Pak. Kutut manggunge. Terus Maksudnya tadi senenge kok. penyanyine riyen Pak lah jenengan kula tak perkotok napa pripun to Pak? Jenengan mboten kersa kula kondur. Aduh, Ampun kondur. aja kuntur Gak sik, apa-apa, Pak. Ting. Kok Wong tebel-tebel awake dhewe iki kok. kerja nek Kok iso tebel-tebel diparingi. Iki Heeh. kowe kan suaramu rada serak. Ora rodok Mas. Ancen yo serak-serak sithik yo Ah. rapate nyandak. Ampun nyerak-nyerak kula. Seto, pentole kok tak jaluk rantuk iki arep Sampeyan ngene-ngene. Pentol tak demok kok rantuk iki karepe ra. Lah sing mbok demok ora pentol mik kok. Nek kula niku kuat, lah ini ki sing mboten kuat. Lah sampean pentole ya dideleh kono kok Wong kula demok pentole nge lho lah. Lah witekno pentol didemok. Nah. Lah rasa repot-repot to Pak. Lah sampean kuwi nak kutut manggung ki 200 lho Pak. 200 regane larang lho Pak. Kunting edan saiki. Pak Lha wong bablas. kutut manggung sak kuda nyongklang. Bablaske kuda nyongklang mawon. Tak menika Pak. Ya Allah Pak. Bangetan sampean.
Mau ana sindene ra gelem kok aku. Ayo lendang mengo. Masak ta? Gak apa-apa panyunan. Dek Indri, Sing ora ana niki butute. wonten panyunan Kutut Manggung Milih saking. kuwi apa iki? Nah, Lho niku pesindene jeneng mriku napa lenggah mriku napa mboten? Cek. bareng Oh. Ceng, penyanyi urung tak celuk urung apa-apa wis ngantuk Ibu. Lah kan mripate nyate sipit kok. Anten turunan Korea. Korea. Iki turunan Pripun Cina. niki pripun? Niki saking bapake nyuwun Kutut Manggung. Wong kae yo sinden lho. Sinden kuwi Wah, aku sindel bergajulan kok. sinden bangah kuwi. Lah aku sinden cilik lho. Cilik wong sinden ku aku sinden masamu. Lah Apa to, gelungan Mas, sampean? Kolam mriko. Nggih. Kowe ora ana genti nyedaki. Oh, ngono. Masa aku gak diterke Mbak Asih mau diterke lho. Kang Gareng. Ya Allah. Saiki genti kowe sing ngeterke, Kang. Nah, Kang Gareng ben ngeterke. Wis. Kesuwen. Wong kae mau ki Kesuwen ya, sinden Pak, ya? ngompolan kok. Padha Pak, padha ayune Pak. Kuwi malah jek cuwilik. Wah. Alah nak niku. Kula malah jek perawan lho, Pak. Nggih, vitamin, Sugeng siang, Pak. Pak. Rasane- Salim to, Pak. Salim. Nah, iki lho Lah, nak dirogoke. cilik. Oh, Iki lho dirogohno. Lah, Ape nak cilik buah ngoten ya, niku. Buah. Pripun, nak cilik? Kurang nopo, nak cilik? Oh, kon cekap. Lah wong jenengan yo cilik, kula cilik. Dadi kan yo serasi. Serasi. Lah iya. Cilik entuk cilik ki serasi. Lah nak cilik entuk gede terus piye? Ah, ning apik cilik entuk gede. Anak-anak ki Piye? apik. Oh, anak-anak Anak apik. cilik mbek cilik, Nak cilik mbek anak-anakku cilik. anake cuwili cilik nak ngejak. Ya Allah. Nek Berarti ngangkon adus piye? Saduki berarti kita belum jodoh. belum jodoh. Ora Ayo, Mbak apa-apa. Indri. Semoga Anjir. kutut tetep manggung. Niki nyuwune Kutut Manggung. Iya. Saestu. Karo kuda sembrani mah lho. Kuda nyongklang. Kuda nyongklang. Oh, ndek wau sampun DP kalih Mbak Asih dereng. Kula nampung tangklet lho. Karo Mbak Asih. Sampun Kuwi DP. urusane karo Mbak Asih Wah, Mbak dhewe. Asih. DP-ne mbok gawa lho. Lah DP-ne digawa kono engko lunasane kowe. Oh, lunasane aku ya Allah, Pak. Alah Seneng gampang aku. pokoke. Oh, ngoten. Mas Pariyati ingkang pundi? Oh, ingkang kagungan dalem. Alah syukur Oh, ilang. mboten enten. Alah, Ah, kok tak golekane, gak apa-apa. Aku seneng nak kon golek-golek. kowe iki senengamu golek tok. Nggih, kula nyuwun pelok barang, Mas. Barange sapa? Barangku dhewe. Ndah, tak Gak pe barange sapa-sapa. Wis aman pokoke. Tuasaku teratap. Gadet aku. Semangga. Mengke nak serak ampun dikoyoki ya, Pak ya. Tenan lho, Pak ya. Aja dibatin lho. Tenan. Alhamdulillah, kula tak napa sak kanca. Oh, tak kira aku tok. Lah. Kowe iki kok seneng. Lah iya maksudnya tak genahno ngono lho, Mas. Oh iya. Pundi, Pak? Ndi, Pak? Ndi? Pundi, Bu? Oh, ngilang. Ya Allah, kula pun zina kok, Bu. Gak apa-apa, Bu. Kula cah cilik rek, Bu, Bu. Aman, Bu, aman. Niku siunge pun dipangur. Ya Allah, aku mbok padakno apa? Kire. Kuwi aku iki tau ngerti siunge mung siji tok. Mula dipangur. Ya. Ya Allah, sesuk tak tuntun genti sing ngendang ya. Iki limosin lho, iki larang regane mula dieman-eman. Wes.
Tak kira nak ape hihi terus sampe tak jeloki kok kene. Hihi kuwi beda Seneng kan. hihi. Kowe karo sing ngendangi pas. Wong ning kene kok hihi. Kowe karo sing ngendangi pas pikirane. Piye? Alah jebone pas. Alah. Wis terus ke. Paraku Pripun Pak, kok mandel mawon to? Ngoten. Ning pelan. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Sane diurusi ana tutupe ora. Mangga mangga. Pak Sinten. Mangga, mangga. Asmane Pak Sinten. Mangga mangga Pak Sukri. Mangga mangga Pak Sukri. Ben ditambahi mangga mangga. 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 Kok kemenyek.
Sugeng lenggahipun para tamu awan malah udan nih pripun Pak? Mengketeran? Nggih. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Anyep iki Mas. Anyep kok Pak, mosok kok malah. Ora nyep ki berarti adem ayem penggalihe Pak Hadi Iya. ora kena dijaluk ya ora kena diselaki ya udan iki. Wis gak apa-apa. Ayo Dindri ya. Nek mbah-mbah sing do ngenteni ya. Nggih. Rizki sing berkah. Oh, sesuk ora ono neh. Mumpung nggih, mumpung kepanggih talenta. Ceak. Omben sing ngendang rasa gratil. Engko tutupani. Syukur kowe. Wong namah ya wis plak-plek. Wis plak-plek. Dadak kudu ngeplak. Mula wae nek apa. duwe bojo aja tukang ngendang. Sapa? Nek diplak-plek-pleki. Sapa? Maksudnya tak omongi aja golek tukang kendang. Ngoten. Karo pelawak wae. Lah halah. Aja percaya cangkeme pelawak. Mandek-mandek to. Oh. Cangkem gupak Gupak apa? gemuk. Gupak oli lunyu. Kowe kok tak nemuki dhewe malah. Engko bengi wi aja iki. Monggo. Omben nono Sing semangat ngono lho. Semangat. Iki akeh semangate karo Nah, ora. iki nek akeh semangat. Perkara dipangur mau. Iki Petruk nandi? Petro akeh ndelik. nampa job. Oh, lah kok ora ono. Lah lagi sepisan iki rene terus entuk job neh. Alah, kok ndelik to? Job apa Kang Gereng? Alah iki campur sari si April iki full job. Job. Campur sari new talenta iki asasi April full job. April. Heeh. April. Iya. April iki poso ya. Lah awake dhewe do tahlilan rek sok. Ora do nyimak tadarusan. Pakan nono hatta pakan
Suaramu kaya bledek. Bu sing ngene tenan lho. Bu, nak enten sing ngandut mangkep Bu nggih Bu nggih. Gene to aku yo ganteng Ya barek. wong tak sawang saka kene iki jan gilani amit-amit jebong bayi. Ganteng dhewe. Lambene jeber. Sing iki mripate cilik ra ketok tangane ceko. Lah bandang kuwi kok dhuwure kaya cagak listrik. Aku kan bagus dhewe. Iya, lambemu kuwi lho. Bari aku bari. Elik. Mbari. Bari Kaya apa? ngono kok mbari. Mbari Mbar ki kiri. ganteng. Oh, bari ki ganteng nek wong kene. Oh, mbari nak kene iki ganteng. Heeh. Nak nggone dhewe bagus ganteng. Bagus. Ya. Mbari kembar kiri. Asem. Yuk. Oh ya. Oh ya. Hae. Yuk. Ngalesek ya Mas. Aku teyes kok jenengan mendel mawon to Pak. Mbok yo ngene telas rene tak pangku apa piye. Alah, Manja. Loh, kesempatan manjane dari wong bapake nang mau omah mumpung ngono. Aku yo mumpung ora ngono. dipangku. Jarke rek, jarke. Lah iya. Teko omah engko cara wong turak singkur-singkuran bokong dubokong. Ora mung singkur-singkuran yo mau keplak-keplakan yo. Lah piye wonge manteng HP yo Mas aku ra dikeloni. Ya, Wonge abot HP. Jan HP ki mendekatkan yang jauh, menjauhkan yang dekat jane kan ngono yo. Wonge ora yo Mas. malah menjauhkan yang dekat. Oh, Lah. kudu tak semplak. Wah kowe. Kuwi nak aku. Piye? Njikok palu gecek sisan. Gecek HP-ne. Tenan nak kuwi aku biyen ngono. Tenan. Ngantek-entek 17 kan. Wes yo aja Ya. curhat. Ombe. Wes kowe iki para meneng lek perkara gendeng. Lah ya aku asine kudune meneng wae. Iya. Ning mbah cangkemku kudu muni terus. Puter sik. Nolil lolek. Duh